waradin sing leladi lelipur ya rono rene kandheng kitamune kathah sing rawuh kabeh kudu pirsa. Wilujeng lenggahipun Bapak nggih. Mbah nuwun Bapak saking kepolisian Pak Anton nggih. Apa to? Pak Anton. Sing Nyekel kowe sing ndi? Sing ndi? Kowe iki rene tak serahke kok sing ndi sing nyekel kowe? Aja ngono kuwi lho reng aku. Pak kula pun pindah lho Pak, tenan sumpah. Saiki wis ora nang Sor Waru. Enggak. Pindah ning Pancingan kok. Lho Pancingan ngendi? Oh, saiki laris ning Pancingan tenan. Enek sing anyaran lho gede-gede mung 1,5 kae tenan. Wong edan iki ya. Bar nyekel kowe terus nyekel aku. Lah ngopo reng? Mbuh, aku jano ya jalarane iki mung sepele. Lah ngopo kowe iki? Gur nemu dadung 2 meter aku dihukum 3 minggu. Oh alah Pak, dek ya mung dadung kok ya mang hukum to Pak. Iya, dadunge. Mung sak dadung lho reng. Dadunge katutan pedet. Nek kowe iki anak karo Pak padha wae. Semoga jaya selalu kepolisian negara Republik Indonesia. Amin. Di pundak beliau ketentraman, ketertiban masyarakat bisa terjaga. Jadilah kita masyarakat menjadi mitra kepolisian. Keamanan ojo mung dibebanke karo beliau Bapak polisi, tapi juga swadaya masyarakat harus mempunyai jiwa mengamankan sesama. Ya. Pak polisi kan siap melayani siapa saja. Mula diarani polisi. Polisi. 3 unsur kata. Poli karo si. Posisi selalu di tengah-tengah masyarakat. Oke. Ya. Li. Wong nggon li cetha kowe ya. Ya cetha no apik kok. Lindungi masyarakat selama 24 jam non-stop. Wayahe sare ning ora iso sare mergo kewajibane tugasnya melindungi masyarakat. Lah nek si sing kari Dewi siap melayani dan mengayomi masyarakat. Siap melayani. Siap melayani. Nah. Reng. Siap Pak. Siap apa? Melayani jare. Oh. Melayani iki tegese melayani dari sidang keamanan Poltek mengen kok melayani kowe sing sudi. Lah jarene siap melayani Anda, kowe kok aja cerapuk omonganmu. Aku ngumun Karang Taruna kene kok tuwek-tuwek men ya. Ndi? Iki ketuane iki. Oh, kowe iki ora ngerti. Iki ketuane. Bocah iki nek ora tau tuwek ngono kuwi. Enom muntir wae kemaki. Kuwi ketuane kuwi. Cah senengane. Lah nggonmu ka samsaya. Kuwi nek ngomongan ngono njan karo Pak polisi ngono ora duwe wedi cah kuwi kok. Mergo pangkate dhuwur kojak karo Pak polisi. Mosok sak kojak kowe kok. Iki Pak polisi iki ajun komisaris besar polisi. Lho, kabeh iki ajun AKBP. Kojak iki dhuwur. Kok iso dhuwur lho? Dhuwur kojak pangkate. Kok kowe ngomongan. Kene AKBP. Heeh. Kojak tersangka. Lho, dhuwur. Oh iya ya nek tersangka ki tersangka. Oh tenan. Gelem nyupiri aku tersangka apa nek tersangka nyupir dhewe. Ora enak. Oh, tersangka nyupir dhewe kok polisine ra iso nyupir apa piye? Rene Mbok, nyaket karo ibu-ibu. Gede men iki. Ya ben kok gede. Wah, jenengan ki rabine apa telat kok anake jek cilik ngene iki? Oh putune to tak kira nek rabine telat kok. Alah, jak kok jak. Padune aku gumun ya. Ngapa? Anu Pak Carik mana Pak Carik? Oh di sana. Pak Lurah rawuh. Pak Bayan rawuh. Kene iki apa dadi kebiasaan? Nyapa? Mungkin diumumke dadi peraturan. Iki lho bocah kok iso sak barakan kabeh tarik-tarik semene iki. Iki mesti lurahe kene, RT-ne kene, RW-ne carike mesti anggar jam 10 wengi nuthuk kentongan. Dong dong dong. Wayahe. Mesti. Iso sak barakan kabeh. Mesti ngarani bocahe kene iki cilik-cilik oke. Piyai kene iki sregep-sregep. Lho, iso bagus-bagus ngene iki ya. Yo anake kojak kayak jabang bayi. Kang. Anake kojak yo kene. Ndak siji apa? Nyenengke nek anak semene-mene iki. Tenan ning ati. Mbok jajanan kaya seneng ning ati. Coba nek anak semene-mene iki. Lah ngapa? Mulih-mulih mukok. Alah. Ora enek kok Ganda Kusuma kok mendem. Lho, wong ki nganggo masa jak. Nek dhisik lho wong ki aja sok kemersik semuci-suci. Iya. Ganda Kusuma ki ndek ben wong mendem kabeh, tukang ngombe. Nek saiki wis tobat, malah saiki gawe masjid, urunan gawe masjid. Saiki biyen gawene mendem. Saiki wis urunan gawe masjid. Gawe masjid. Lah terus masjidnya dijenengke apa kuwi? Alkohol. Al Hidayah. Al Hidayah. Terus alkohol. Al Hidayah ya cak ya kayak. Jan, kaya kucluk kowe iki ya. Guyumu nek rasa mandek to yu.
Guyune Jak. Nun. Garengi sing ditaruhi ibuke iki sik. Ya kelingan anu sing lunga kae to iki. Bojone Gareng sing lunga kae ya ngene iki ya. Ya gedhi ngono. Iya. Kelingan aku kelingan. Mangga tutuk sik. Iki nek kene para darana. Yuk neng kene to, nembake neng kene kok. Aku wani sarwa apik kabeh ya campur sarine jos top markotop good marsogut penyanyine ayu ayu sound sistemnya luar biasa video syutingnya jos wah jan kajange nggone Yono ki ya apik men iki kajange nggone Pak Yono ngerti kuwi nek tulisane Suyono lho. Oh alah ana tulisane. Ganden ngono kok renek ya persewaan kacang ganden ngono kok. Ora duwe wong dipangan. Ning nek copet klewer sing digebuki kok jenenge ganden wingi kae. Simbok. Siapa ini? Apa iki? Apa cah? Pawiro iki ngopo kuwi Pawiro iki? Iki mau ana permintaan saka Pak Carik, Ibu Susi. Bu Susi pun di Bu Susi. Bu Susi? Oh iya bar jagongan lah, aku lah bar jagongan. Pripun Bu sing tetak Dek Herwindo anu Mas, bocah iki isinan. Neng bong supit ki dikancani pake ora gelem. Oh Dek Herwindo kuwi. Lah neng omah iki ganti perban obat merah diganti dhewe. Aku ya penasaran tekok lah hasilnya pripun. Malah apik iki timbang gone pake ngono kuwi coba. Oh, nggih ta Bu? Malah saya ngene putrane to karo ngene pake. Ah nggone pake geceke wis. Iki Mbak. Lho jarene apik nggone anake. Ya aja digecek to. Sing bener dikapake Jak. Pencelekke lak ngono. Wong edan kok cah kae kok. Bu Susi, Mbak Susi wong ngersake napa? Cape gunung kalih entit. Nggo sing WA bapak mau ning ditepake sing ditepake. Pak iki biasane bagus rada anu badike anyar. Oh lah kae nggih lho. Mlambe tok wis ketok mambu atusan ewu kok piye. Ya ini ganteng. Nggih, coba jenengan. Lho remason kayaknya. Wah, ngeyel. Kowe terus ngono ya terus. Tak dongake sehat, panjang umur, banyak rezeki. Ibu asmane Bu sinten? Bu? Bu Ginem. Oh. Oh, alah-alah. Mbok ya ditambahi to, Bu. Apa? Ginem iki lak singkatan to? Ginem ki apa? Gigine 6. Ora, rek kaya persneleng wae kowe iki. Bu Ginem umure pinten, Bu? Swidak, tetep sehat. Ya Allah. Cita-citane napa? Alah wong swidak kok tekan cita-cita kowe iki kok ya. Cita-citane puluhan jare. Cita-citane arep ngepek Bang Anton jare ya. Nggih, pantes suwun. Mangke ngersake lagu napa? Adine ya nek kene to. Ayo. Lah, piyayi loro ki blunggo jajar malah kaya gapura ya. Nenek si jingkas malah kaya singgetan sentong lho. Lek gedung-gedung. Nggih, tak dongakne kabeh pinaringan sehat, panjang umur, banyak rezeki Allahumma. Amin. Lho kerudungan kabeh ahli swarga Allahumma. Amin. Kerudungan kabeh anake kojak kene nganggo kerudung malah diantemi iki piye? Anakmu kene nganggo kerudung malah mbok antemi iki. Wong anak nganggo kudung kudune kowe iki wong tuwa ya seneng. Anak kudungan malah mbok antemi kuwi cah koclok apa piye? Gak seneng aku. Lah ngopo? Lah ngopo? Ya senajan pake ora benek, pake kaya wong edan ya to, tapi kan anake ya nek kudungan kowe kudu bersyukur. Aku dunge tanggane sing dienggo kok. Ora kok mergo kudunge tanggane. Anake kojak kuwi lanang ngono lho. Oh, lah. Lanang kok kerudungan. Wis kene iki nganggo kerudung, kene kathok kulot, kene kaos sponsor enek tulisane intro stop ngono kuwi. Jan rombongan sak keluarga wong mencret delalah. Nggih, caping gunung sik ya apa entit sik, Mbok? Manut. Sik, entit napa caping gunung Pak Carik? Entit.
Cak. Untut, entit ya. Sini capek gunung, sini entet dadine cap. No. Kayak dalang. Wih, dalang. Mau. Nyapa ta? Lah ngapa kok emah ki lho ning kene kan ya awakmu dadi bintang tamu. Ora semangat aku. Lah Sebabe, ngapa? sik. Iki enek sesuatu sing kurang. Rene mbok. Kok kowe ora semangat wengi iki biasane kowe gunung uda lho. Kowe ora semangat ning apa? Bar mukok ndek awan. Iki tenan kok. Delala wong nek wis ndek kertu kuning iki los era mekakat. Nyapa? Mbah kuwi. Lho, glonyak. Wong jenenge ya nek ra kojak ki apa ya? Jenenge arep tanggapan anggere tanggapan kok bingung anggere arep mangkat ki mogok sing digoleki rek. Wong jenenge wong tanggapan kok nggawane mung rek tok. Walah, alah. Ha jenenge lho, lak ya rokok muntek lho, Reng. Wong ki gawane mung rek tok kok omah. Lah lak tenan tok. Oh, lah bajindul iki rokokku sing ditekke lho. Andani. Aku seneng tenan. Anggere mau MC kondang ini udut rasa tuku. Pak udut teges Kok aku. omah gawane mung rek. Iki jano MC po copet jano. Sirku ben melarat kok. Tinggal sak lagu entek 5 lho kewisan. Iki jano kok lambe po kompor kuwi. Ning apik saiki kojak wis ngurang-ngurangi rokok. Oh, wis anu berarti ki anu nyuda rokok apa ngurang-ngurangi? Ya ngurangi rokoke koncone kuwi. Oh. Kalau sawangan. Anu iki kurang. Apa? Bir. Ora. Bir ora eneke gir kan untalen. Ya ndang kono. Mangsaku kok. Ayo. Iki dawuh apa sih iki? Entit. Ondet ayo jak kowe sing Sliramu sing dadi ragil kuning. Sia. Kowe rene sing dadi iki lan ragil kuning. Lah kowe sing lara kuning. Kowe dalange rambut kuning. Alah ngene le sentrap-sentrup. Semiran tekan ngomah iki lah kok anake nggawa ember. Lah ngopo? Arep disentor dikira regetan. Ning anake ku ya soleh kabeh lho. Jenenge Soleh. pake turu bladekan malah diyasinke. Paketan. Ya. Slendro pas. Mitereng arak angalangot. Suarane kok iso teko usuk-usuk ya. Lah niki mergo sone iki sing elok lho Rek. Ragil kuning. Loh. Teko usuk-usuk kaya tikus lho ngantekan. Tak melu ngrungokke ha piye? Angopati nendrane Panjiasmara. Lho, iki umpamane nggo siaran ngono ape? Bapak, ibu-ibu yang ada di pagar, hati-hati. Jangan sampai kecantol. Kok wek ya munine kecantol. Oh, kecantol munine wek ya. Kono mah ya tol ngono kok. Di sini dekat pohon jeruk. Jeruk kok gah aku. Jeruk kok gah ngarepe tuh. Apik iki operatore apik tenan. Wah jan ngeling. Wah, oh jan iki pomaku juragane. Tak tambahi kae. Tambahi apa? Tambahi gawean. Ya Mbak, tutokna Mbak ada-adane Mbak. Joko yang ngono kuwi lho Mas. Saru ngono kuwi. Wong kok aku ya isen ngono kuwi jenenge. Lah ngapa? Ayo mengo, ngaleh. Oh, nyawang kuwi. Minjenak. Oh, walah no ya. Haye. Alah, wani muruh gambar kok. Wingi nang daerah Plupuh, ana cah cilik mendem. Wani piye ngono? Ora kok Mas. Alah. Wani niru gambar. Ning tau lho kocak ki dadi DPR. Nyalon DPR. Masa? Masang baliho gede gambare kojak. Tulisane ngene. Korupsi bacok ndase ngono kuwi to. Oh. Kojak gambare kojak, aku liwat. Iya. Loh malah kono kuwi suwek cangkeme lho. Oh berarti Nggon kebacok gambare. dhewe Malah berarti. kebacok bocah kuwi. Bar kuwi to miskin to. Miskin. Jago meneh DPR saka Partai Petani Indonesia disingkat Partini. Balihone cilik-cilik semene iki. Cah cilik-cilik oke malah ndase duyoi cah cilik-cilik ngene iki. Aneh.